Wis salin nangkir, mergo nek ngemi yo gak penak repot. Wis ngomong. Ria Ricis Aurel Was. Ria Ricis Aurel Was. Sam cocok. Ria Ricis Via Valen. Manohara Los Ayu Waku Cian lo cuen. Bismillahirrahmanirrahim. Kemangan sing lek dames tak masak mau ngger. Ceblok kuwi lho. Tangku siso ngen, ku darani ra iso, aku siso. Jadi mae mau yo wis iso. Bismillahirrahmanirrahim. Wasem-wasem ki Renardo. Aduh ngono, ku nak dijat. Nardo gujat aku dijoli rosok. Bismillahirrahmanirrahim. Enak nak. Jadi ki iki dondong-dondonge carane ngene, dondong-dondong. Iki lombok. Tak cemplung kan, bismillahirrahmanirrahim. Iwak empuk. Rasane koyo iwak wedhus. Mae gak ndek darah tinggi. Darahe darah muda. Enak nah. Jajan. Aduh panas loh aku. Panas. Panas lem, panas. Selak. Enak banget. Teksturnya godongnya godong klemot. Godong dondong. Enak. Ketuwen. Tuwek enak ya. Gak selik damis entek. Ki omong opo Bu? Ngomong kok dipedot-pedot ngono. Mantep ki nek bodo besar kok. Bodo kecil ya nek Bu. Bodo kecil apa? Mencicing. Bodo kecilnya bodo kupat lu. Bodo kecil nek ini bodo kupat. Bodo besar ini bodo kendari wong kok ngeyel bantal. Ya Allah. Enak ya. Ya Allah ya nih ya nih cek telung. Daging tak gede-gede ini dok marah atau man daging dok asli yakin gak teman daging nama daging nek bodoh besar tok cekok iya nak kok kalau aku daging ini aku sebenarnya pengen ngubeng-ngubeng kayak ono kalu nang TV mana enak ini gak apa enak kun faya kun apa ini apa yang terjadi terjadilah aku jadi pengen enak sok mben harus di duit ngomong di duit kok yuk enak uang indos yuk gambar emak ini tak gak payu ya tidos no. Masam. Enak. Wis gak ngendus. Ora cangkem kok wedhus. Akhirnya ambek dondong-dondong iki enak. Nggih, ambek tak ceplusi lombok ini enak. Anakku gak doyan. Ya Allah, main ngene 4 menit iki. Mae lesu ya. Seteng ping telu. Lola permen bakso anake ora eling anake sampe anu. Mangan mie, anak meneh. Mangan bakso. Aja muni ngene isin. Wah, enak banget. Aja enak banget.
anakku gak tau mandi pak. Aku bilang gak tau mandi pak lo. Mangane sambel tempe, sambel tempe. Wong ciri-ciri nih wong nek mangane cepet mergene ora leket, nek mangane leket mergene ora cepet. Iki nek dititeni man kok sembodro nek merga ya ngono kuwi kayak nyindir. Aduh, nyindir aku kok gak aku apa aku kira nyindir nange pas no. Aku nak coba dik. Jadi ngombe niki yo ngene iki ora sopan ora apa nduk memange yo ngene iki nggih. Ngene ngene iki. Ora, maksude digoglok ngene iki yo wis ciri khasku, ciri keluargaku, tapi mayoritas wong tangga-tanggaku mik yo digoglok arang nganggo gelas. Merga apa? Wong kota. Wegah isa-isa. Ora kok wong kota, ora ora sopan ngono ora yes memang ngono lah nduk. Aku yo tau dek cilikanku. Kan dulurku teko saka Sumatera. Aku ngombe tak goglok aku diujar-ujari ngantek lembut cangkemmu. Dek cilik aku ndak yo roh lek sak monyo ngono ki lho. Wah bocah kurang ajar ngombe kokop ngono nganggo gelas. Lah wong carane nggonku yo ngono cilikan yo ngombe. Iki gak deber tekek nduk kendi nek yo iki teko ngene iki. Aduh kendi pisan dileban cetek dadine aku gilo. Nek ngene kan gak iso klebu tikus, cegene. Nah nek nek kleban ki roh ngono transparan. Nggih, pancene yo jenenge cecek kewan ki opo yo klebu, kadang semut. Dadi ki Mbak Tina paman ngombene kok dikokop memang yo ngono kuwi, Nduk. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangane barokah. Uga monggo nang weteng iso dadi telek. Ndak pe dadi mas. Makane mbek aku berarti telek ya podo. Kak lucu. Lah piye? Lah ngi mangane podo, kok tak pangan podo. Menune podo. Wis kanggo mbak-mbak, mas-mas, ibu-ibu. Kula matur suwun banget diparingi doa, diparingi baju, diparingi duit sak dereng-derengipun. Kula matur suwun banget. Mboten saged bales napa-napa. Nek enten kelenta-kelentune gunem kulo cangkem kulo sing mboten eca ampun ditingali tingali sing apik sing mboten apik wak sing elake jupuk sing apik iwang anduk kali-kali mak iki iwang piye iwang ngomong iwang ngomong piye Mbak Lina rupamu loh gak raine anakku gak kene sing koyo aku nduk. Wes. Sangang menit. Karo pesen-pesen apa ngono nduk? Apa? Karo mbak-mbak sing komentar-komentar nggih aku gak iso jawab yo nggih. Wes tak dijawab karo mak-e pas delok komentar asli mak iki maca ngene-ngene sampean sing komentar kuwi terus diwaca mak-e kuwi yo dibales mak-e ning ati. Tapi aku gak iso, anakku yo gak iso. Mbak Lina kon marahi yo mo. Dari aku tedel. Kayak lop-lop menuki aku yo gak iso, Duk. Pamane ditelepon ku aku yo ora iso. Padare ro aku ki mok delok YouTube karo video ngono ku yo nah yo. Wis ah. Mai. Wis mangane warak banget, Duk. Alhamdulillah iso alhamdulillah. Mangane wak lagi iki lho, Duk, mangane nak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, dadah.